Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Suti Nineng Wong Galek Lur. Kaya aku wis nang omah pulen neh lur iki. Terus arep dolan yang ini Mamah Sudul. Kita intip Mamah. Nanggo nih Mamah Sudul. Aku ketinggalan lur iki papah lauri wis nang omah. Ya bohong ya lur, ditelok di se Mamah Sudul. Rong dina ra cetuk Mamah Sudul lur. Lawange ditutup, wonge dolan latu-latu paling lur. Mamah Sudul. Ye Mama, apa kabar Ma? Rong dino ra cetuk. Papa Lauri sudah pulang, Lur. Iya. Halo, Pa. Kemana aja sudah, kamu? Sudah. Ndak sido kenter no? Ndak sido kenter, Ma? Ora sido kenter. Ndak sido kenter, Papa. Akhirnya Papa Lauri pulang juga, Lur. Iki nge-vlog mah aku kangen karo Mamah Sudul Papa Lauris teko omah. Sudah pulang Lur. Alhamdulillah Lur, Papa Lauri. Golek iya lo Papa Lauri iki nyandi saben wong teko. Golek iki nyampe rumah iki. Kerja ning DPK Lur Papa Lauri. DPK. Karo nunggu dulure sing loro. Wis mari purung, Mbah? Wis. Lek Deti ya, Deti wis mari. Ya Mamah Sudul. Bahagia ora, Mah? Lah dia, papa teko, diolahnya dua toko eh. Tuh kalau diolahnya apa mak? Krisi lah, luruh. Lato nih tiga mulai terus leh. Oleh lato luruh lur, Pak Lauri. Lato luruh. Nah, saya gosong papa Lauri kayaknya manas nih kono lur. Panasan lur lur. Panasan lur. Golek Mbak Serintil lho. Papa Lauri hilang. Serintil gimana Mbak Serintil? Mbak Serintil lagi di mana? Mbak Serintil ning omah. Iki lara kurang dina iki nek ning omah. Dolan ning Ponorogo ngendangi omah. Selagi ndelok Mak Sudul iki mangkae. Lur ra syuting lur. Wis sampe ta Mak lek syuting dingi. Jadi itu urung yang aku saya ora. Pas aku ngaku karo tempo. Berarti urung kok. Diamankan, Pak. Aku ya urung sesuk. Udane kang sesuk. Udan ora. Ya perlu ke sik iki. Udan metik. Metik. Piye-piye infone piye? Nyanyine piye? Infone rungkat iki. Rungkat. Entek-entekan. Rudal aku. Arep syuting lur, cuman cuaca tidak mendukung iki pirang-pirang dino. Sing minggu dingi ora iso nggih video lur, soalnya ya udan terus ngene iki. Lah saiki mah wis udan ya lur. Kucinge mamak manak e, kucinge Mak Sudul lur. Yo. Sing iki urung, ya, sing iki urung. Sing iki lur sing manak. Wih, sing kucing sapa jenenge ndak roh kuwi. Anake 5 mati si mati loro lur delok kowe dhe. Ngono anake diopeni tapi gelem ngopeni apa dipangan. Kok gelem ngopeni yo. Babar anune kucinge Mak Sudul babar. Mak, sing Lampung kan nyapa, Mak. Lampung, dulurku Lampung. Halo, dulurku Lampung. Halo, dulurku Lampung. Lur, sing pengen ya. Sing pengen disapa Mak Sudul, Lur. Iya. Semua fan-fannya Mak Sudul yang ada di mana saja. Halo. Semuanya saja. Papa Lauri, mek klemprak-klemprok, Lur, Lur, Lur. Gosong Papa Lauri. Papa Lauri gosong perang.
udan lur kene. Ora nang terange. Nek terang. Ala ngletak delok TV. Tangi turun, Mak. Darang ngletak aku, Mak. Apa lauring demboni lur kekeselen wae. Acur. Cur. Bat. Ani teko omah ya. Coba. Mbak Mila, wis. Mbak Mila. Wis teko omah Mbak Mila, wis teko Kalimantan neh wong. Teko Kalimantan neh Mbak Mila. Wis. Halo, kabare Mbak Mila? Kabare piye? Laris apa piye le dodol Mbak Mila? Mbak Mila sik kesel mah urung. Kesel urung dodol paling. Heeh, sik kesel wong urung dodol jerih. Sik kesel. Lur papa Lauri wis pulang. Maksud dul bahagia. Enek sak wulan ya papa Lauri. Lur sing teko teko papa Lauri nyandi saiki wis ning omah. Sing teko papa Lauri iki bojone Mama Sudul tenan po udu no iya lur asli. Udah ada di rumah ini. Ini baru datang udah di rumah. Dari Blitar ya, Pak. Dari Blitar lur. Gitar nih, ada gitar. Baru datang, ini agak lelah dikit ini. Agak lelah. Lelah dikit ya. Bahasanya malehanu lor, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia, malehan lho. Bahasa Indonesia, malehan bahasanya. Pirang sasi-sasi rani ngomah. Rasi tokinter, wongi. Satu bulan lor, ini masih lelah sekali ini. Lor, gimana lor, ini lor. Semoga semuanya lancar. Amin. Mak wedi kaya dijak tombro nyang salon. Dijak nyang salon to. Ben ayu ora gelem to, Mak. Walah aku sing ngene ae wong alasan e kok. Ning Mas Tombro are dijak ning salon lur maksudku ndak gelem wonge. Pilih ngono ae jere. Ngene ae. Ben tambah ayu lho, Mak. Ditempang gah. Kenggo untune ditempel. Tau lah. Kayak untuk pasangan. Kayak pasangan. Tulus iso bi. Tulus. Tulus ya bapak to. Tulus benar yo. Ya lur. Cuacanya tidak bisa ditebak, kadang isu udan panas lur. Hawane adem ya. Adem ya mak pirang-pirang dino ning kene. Dek iki aku ning Ponorogo adem merem lho ya anu. Adem demung iki kok. Apa meneh ning kene? Mungkin lho awane adem ya ndak ngono. Adem pol. Lur sing ser jagung bayi ning kene Mak Sodol lur. Kucinge Mak Sodol manak 5. Sepil manuk Mak Sodol iki. Sing kene dikudangi lur, sing kene dikudang tak tung deleng lur ning ngono iki. Wi. Manuk kutut piye, Mak? Itu nangis sore iki. Manuk kutut manggung sore. Panjang ya iki. Mak Sodol sik. Istirahat lur karena ndelok TV. Ngenteni TV kesayangan nih, Nakusa. Mak Sodol senengane India. Hey, lur. Wis ngono ya, lur. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share-nya ya, lur. Atas semuanya saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.